Matur nuwun dumateng piyambakipun Bapak Kuswanto sampun kathah sanget sesorah saking piyambakipun Bapak Lurah. Mugi-mugi saged dados peling dumateng kita sami. Kaweningan Bapak Ibu sumber saka nyuwun ngapunten kala winginane namung dipun laksanaken alit-alitan ingkang dereng mangertos nggih. Krana nggih pengurusipun dereng wonten. Panyuwunipun saking lembaga adat menika titipan saking Pak Boyadi saking Gurit ngandong enggal-enggalo dipun bentuk pengurus. Terus mangkaten. Matur nuwun. Salajengipun inggih menika saking narasumber panjenenganipun Bapak Sutrimo ingkang saking Kitha Malang badhe medharaken babagan sura. Atas sumangga mangke dumateng Bapak Ibu ingkang badhe nyuwun ketarangan utawi badhe pitaken kawula sumanggaken. Ngoten nggih. Nggih, dumateng panjenenganipun Bapak Sutrimo wedal kawula sumanggaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Swastiastu. Nanti gregelen lan. Namo Buddhaya. Ketika aku tak ngadol. Kok diplotro ya. Salam kebajikan. Dan ingkang paling baku menika salam Jawi nggih. Awit kala wau wekdal wonten ingkang ngaturaken salam Jawi ingkang rawuh mboten nyaosi wangsulan. Sakniki cobi kula suwun mangke kula salam Jawi njenengan nggih nyaosi wangsulan. Salam Jawi menika sadèrèngipun kula jelaske rumiyin kesane paham. Salam Jawi menika rahayu. Rahayu menika saking tembung rah lan hayu. Rah menika darah. Lajeng hayu menika nggih ayu niku nggih cantik, nggih ganteng, nggih napa menawa sesuatu yang mulia. Lah wekdal kula lan panjenengan atur salam rahayu menika ndongaaken supados kula lan panjenengan gesangipun tansah sae tansah mulia. Amargi menapa kula panjenengan yen pun boten wonten darahipun menika pun otomatis nggih sampun suwargi. Tiang ingkang sampun sedo menika let kirang langkung boten gantal gangsal menit nggih. Satunggal menit kan darahipun ical. Lajeng wangsulanipun menika rahayu sagung dumadi. Sampun paham nggih? Terus kula mangke salam rahayu panjenengan jawabipun rahayu sagung dumadi. Monggo kita wiwiti ono salam kita piyambak salam Jawi. Rahayu. Rahayu sagung dumadi. Kirang kompak dibaleni malih. Kalian nun sewu astanipun dipun telangkupaken. Rahayu. Rahayu sagung dumadi. Pun kompak muga-muga menika sak terusipun niku mangke yen wonten ingkang atur salam rahayu terus wonten ingkang mangsuli. Nah, ingkang atur salam rahayu nggih kedahipun ampun kados tiang playon. Rahayu sagung dumadi, mangke sing mangsuli bingung. Kedahipun sareh. Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan, mliginipun kagem ingkang kinurmatan Bapak Kades Arjo Wilangun, Bapak Kuswianto. Ingkang kinurmatan bilangipun Ketua Lembaga Adat Desa Arjo Wilangun saha para juru kunci ingkang kinabekten. Mliginipun ugi kagem para panitia. Awit kerja kerasipun anggenipun makarya dalu menika saged kaleksanan adicara mengeti suran.
Lan mugi para rawuh kakung saha putri ingkang kinabekten, adik-adik, kula suwun adik-adik radi ada perhatian ya adik-adik, karena nun sewu bapak ibu ingkang dhat kinabekten, pelestarian budaya Jawa itu tidak ada artinya tanpa regenerasi. Dados ingkang penting nu lari-larine nek saged niku menawi wonten acara ngeten iki, putra wayahipun diajak sedaya. Ngapunten, mboten kok kula ndongake kados kula kali Mas Purwan iki kira-kira 50 tahun kas kerangan enten kirang mboten. Nah, niku mboten enten gunane jenengan ngeten iki yen lari-lari regenerasi nu mboten dipersiapkan. Ngaten Mbah nggih? Niki kados kepengker kula nate dipun suwuni tulung nyukani napa menika lurah teng lari-lari ingkang badhe kula caosi penghargaan karena giat melestarikan budaya. Wekdal semonten niku nabuh gamelan sae wayang dalange nggih apik kula tangketi. Kula ndamel basa Jawa malah bingung deh. Iki sinau karawitan jak basa Jawa ora ngerti aku. Kula tangleti adik-adik apa motivasi tujuannya adik-adik belajar karawitan. Jawabnya niku dangu banget. Ini adalah salah satu nun sewu basane kula campur mawon kula. Ini salah satu indikator kegagalan kita dalam mempersiapkan regenerasi. Tadi tanggung jawab, mantan-mantan jawab pun ngeten, supaya budaya Jawa lestari, Pak. Jawaban niku nek menurut jenengan bener napa mboten? Kalau tangleti adik-adik, kenapa belajar karawitan? Jawabun supaya budaya Jawa tetap lestari. Bener napa mboten? Beres. Bener nih mboten bener. Kayak napa ngaten? Kalau motivasinya hanya sekedar budaya Jawa tetap lestari, jenengan rasa belajar karawitan, jamin budaya Jawa tetap lestari. Teng Amerika niku, teng Prancis, bahkan kalau winginane kesaksiannya Pak Mantep nganti bingung. Soalnya sing latih karawitan teng Prancis itu orang Prancis, sing dilatih pegawai kedutaan, gak gendeng semir atau malah. Jadi nek tujuannya jenengan niku belajar karawitan ping goro-goro kepengin budaya Jawa tetap lestari niku salah. Bener nih mboten bener. Sing bener pripun? Sing bener itu supados kita tetap kuat jati diri kita. Teng Malang niku enten nate wonten sinden bule. Yo pinter nyindeni. Dandan ora usah dipaesi iso dandan dhewe. Tetapi roh budaya itu tidak akan mengena. Lah apa pentingnya jati diri bangsa? Terutama pendidik harus ingat betul, dawuhipun Ki Hajar Dewantara. Untuk menghancurkan suatu bangsa tidak harus dengan kekuatan militer dan persenjataan canggih. Hancurkan budayanya, hancurlah bangsa tersebut. Lho sakniki yen panjenengan terutama lari-lari mboten persiapan regenerasi untuk sebuah jati diri. Sakniki keterak budaya monco rusak kabeh. Nggih napa mboten? Lah mboten ateges kula nun sewu nyepelekke sing belajar karawitan mboten, tetap harus belajar, tetapi motivasinya bukan sekedar untuk pelestarian. Nek namung pelestarian nun sewu sakniki niku seniman-seniman tradisional niku mangan angin. Wis jarang-jarang tanggapan kena corona pisan. Mas Purwane saiki ra payu. Benten nun sewu nek jaman cilikan kula. Jaman cilikan kula niku pokok iso suluk ngeten men wis payu. Sinden pokoknya iso ndrengeng ngene wis payu. Sakniki niku Mas Puji niku pertama kula orbit kene tahun 95 kula tanggap
acara raket prasaja teng Karanglo. Cek durung paso terkenal waktu niku. Nek saniki jarine nganti tekan Jakarta Mas Puji karungokke. Lah niki ingkang perlu nipun niku wau. Bagaimana kita menguatkan jati diri bangsa supaya bangsa ini tidak hancur. Amargi sak mangke ancaman kehancuran bangsa itu betul-betul nyata di depan kita. Bahkan saat ini senjata yang untuk menghancurkan bangsa kita adalah agama. Untung mawon kathah ulama-ulama NU yang masih kuat dengan budaya. Kira-kira nek mboten enten para ulama NU nekirangan. Amargi sing gawe agama tinggi ngrubuhke, nggih ngrusak bangsa niku jan luar biasa. Kita wajib berterima kasih kepada ulama-ulama NU. Kleresan sekretaris kita, Kiai Musrifin itu pengurus Pagar Nusa Jawa Timur. Ini yang terus-menerus mengawal Nusantara ini dengan Bhinneka Tunggal Ika dan Pancasilanya. Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan, kalau wau kula dipun peseni kalian panitia, Pak mangke jenengan jelaske nggih antawisipun sura kali asura. Amargi sedangun niki kathah tiyang ingkang boten saged mbedake, malah dianggepe wah kalau wingi niku kula dinun 1000 mireng piyambak. Enten sing ngendika ngeten, teng ajeng tiyang kathah ngeten. Wah kula nek nganti mbrebes mili. Piyambake ngendika, sura iki saka tembung asura. Saking ilate wong Jawa iki rasa ngomong sin terus dadi sura. Kula ming batin sing ngendika ki wong Jawa apa wong endi to aku ngono. Wong sing ngomong ki lho ya keturunan suku Jawa ning dereng Jawa. Dadine mboten paham antawisipun sura lan asura. Menawi ngengeti ngrembak perkawis sura lan asura, otomatis kita bicara kalender. Amargi wekdalipun mriki mepet, mangke wau Mas Purwan gada ide kegiatan sarasean budaya raket prasaja teng Arjawilangun diuripke malih. Amargi ngapunten kirang langkung pinten tahun Mas, 15 tahun yang lalu nggih. Raket prasaja teng Arjawilangun ageng. Ketuanipun Pak Karmuji. Lajeng seiring waktu berjalan, kula pikantuk dawuh saking Nun sewu, kula nganggepe dawuh dari alam. Kula pikantuk dawuhipun jagat kapurih mider jagat Nusantara membuka energi alam karena wis titiwancine kebangkitan Nusantara. Kula keliling Nusantara ingkang langganan kalender raket prasaja mesti pirsa, karena di situ saya tampilkan bagaimana waktu saya di Thailand, di Kamboja, di Malaysia. Saya tampilkan gambar waktu di Batak, di Kalimantan. Karena Nusantara itu tidak cuma Jawa. Dan ini wis titiwancine, enggal cetakno. Dayuh kudu mulih, utang kudu nyaur, nyilih kudu mbalekke, hanandur hangunduk. Kalau mestani dawe jagat, amargi menapa? Kalau nggak ada prinsip yang iki pancen dawe jagat, mesti jagat nyukupi pakanku. Yang iki pancen pakone jagat. Saya bukan orang kaya raya, tapi saya mampu keliling Nusantara. Saya membuka energi alam di berbagai tempat. Ini beserta rombongan. Dados kula yen bidal niku mboten piyambakan. Biaya nek dihitung-hitung kanca niku nek kira-kira 3 miliar lebih. Dan semua bisa terlaksana karena memang itu pakone jagat. Yen jagat paring pakon, mesti jagat paring pakan. Niku dawuh leluhur, ana pakon ana pakan.
Kalender Jawi niki nun sewu mangke kula jelaske lebih rinci yen enten sarasean niki kula cuplik mawon. Pangestu panjenengan sami wekdal paranormal seluruh Indonesia mengadakan seminar nasional dibuka oleh Menko Polhukam Pak Wiranto. Saya ditunjuk menjadi narasumber utama. Nah, ketika bicara kalender Jawa, ya adik-adik nanti iki. Wah, Mas Porwan niki catatan ngantuk, berarti ben acarane digawe rodok sore. Soalnya sing penting ini regenerasi niku Mas. Nah, kalender Jawa niku kula sewu, kula lan panjenengan kedahipun sangat-sangat berterima kasih matur nuwun dumateng para leluhur amargi kalender seluruh dunia niku kang paling lengkap niku kalender Jawa. Menawi kalender sanesipun boten lengkap. Non sewu menawi kalender hijriyah menika namung ngitangan angka. Ahad, Isnaina, Salasa, Arba'ah no basa Arab. Cara Jawane nggih 1 2 3 4 5 6 7. Lajeng kalender Cina juga hitungan angka. Ipe, Olpe, Sanpe, hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat. Lajeng kalender Masehi sedikit bagus mengakomodasi makrokosmos. Nek wong Jawa ngarani jagat gedhe. Menapa menika? Sande, Mande, nggih. Sande menawa matahari, Mande bulan, nggih. Terus D terakhir Saturday, planet Saturnus. Nanging kalender Masehi tidak mengakomodasi mikrokosmos. Namun makrokosmos tapi tidak mengakomodasi mikrokosmos. Lah menawi kalender Jawa menika mengakomodasi makrokosmos lan mikrokosmos. Mbah, yen dalem matur mikrokosmos nu cara jenengan jagat cilik mbah nggih. Nek makrokosmos nu jagat gedhi. Karep kula sing nom-nom niku kersane pirsa kadang-kadang sing nem niku mburu keren. Nah, jagat gedhene menapa? Jagat gedhene menika menawi kalender Jawi ingkang hari pertama menapa, Pak, Ibu? Enten sing hafal mboten? Kali kalender dhewe. Kalender Jawi menika ingkang kesepisan menika Radite. Mboten ngat. Lah tiyang dusun kadang kala rak ngeten. Oh, minggu ki nek cara Jawa ngat. Mlakno kae sing lair dina ngat jenenge Ngatimin, Ngatiyah, Ngatinem, Ngatiyem, Ngatimun. Enten teng ngene sing namine ngoten niku. Wonten nggih. Oh, kathah. Nah, kuwi laire dina ngat minggu. Ngatiyem, Ngatimun. Padahal ngat niku saking basa Arab Ahad, ngoten lho. Nek cara Jawinipun Radite. Radite nama matahari. Lajeng kula punggul kula pendet kawitan Lampung Kasan mawon. Pungkasanipun apa? Saturday. Saturday utawi Sabtu niku menawi cara Jawinipun tumpak utawi Kartika Catur. Kartika Catur menika apa? Planet keempat setelah bumi. Menika Saturnus. Menawi bicara makrokosmos sami, kalender Jawi kali kalender Masehi sami. Nah, mikrokosmosipun menapa? Wonten pasaran. Wonten paing pon wage kliwon legi. Menika mikrokosmos utawi jagat cilik. Nanging kula ingkang radi prihatin, kathah sanget para sepuh menika boten nate ngonceki. Manipun tuladhanipun king menapa kok wage menika sekawan. King menapa kliwon menika kok neptune 8. Boten nate dionceki. Niku ingkang para sepuh ingkang tasih emut neptu. Malah wonten para sepuh ingkang boten apal neptu. Napa meneh sing lari nem-nem.
kita sampun kecalan tradisi-tradisi kala wau. Nah, mikrokosmos kala wau kula pendet mawon nun sewu kliwon kagem contoh. Nek kala wingi kula teng Balekambang sing kula nggih contoh menawa wagi teng mriki kliwon. Amargi niki kalih disyuting teng TV channel mangke saged jenengan pirsani teng YouTube. Kita cukup bersyukur kita baru launching 2 minggu pemirsa kita sudah 6.000 lebih. Karena ternyata pengetahuan Jawa banyak yang merindukan. Soalnya sedang ini rata-rata ming rubuh-rubuh gedang. Di pengetahuannya kirang. Terus diadakannya sarasean ini kok saya sangat. Kalau ngantos imut tahun pinten nggih kula diundang teng gereja Lodalem niku. Panitia waktu niku jatah kula 2 jam lah kok melar nganti 5 jam. Pas posisi poso pisan kula pas poso. Tapi kula seneng ngeten nggih. Karena tanya jawabnya interaktifnya jalan bagus. Itu yang kita inginkan. Kalau mau kalau contohnya pun kliwon. Kliwon itu neptune pinten Mbah? 8. Keng nopo kok 8? Mboten genah. Nah. Duka. Kok senenge disengeni to Mas? Kok senenge didukani? Nggih. Kliwon menika menawi Mbah Marin kan ngendika ngeten, kliwon menika neptune 8. Gambarane toya. Manggene teng pancer. Ngoten nggih. Terus kliwon ini adalah unsur hidrogen. Mikrokosmosipun hidrogen atau zat cair. Manggene wonten pancer. Kula sampun matur, panjenengan menika diwestani menungsono ketika wonten darah di tubuh kita. Nek pun mboten enten darah niku pun mboten menungso malih. Kenging napa diarani pancer? Terus kenging napa kok angkane 8? Nggih. Amargi nun sewu, kandungan air di dalam tubuh kita menika kirang langkung 8 liter. Menawi ingkang nate nun sewu donor darah menika sedikit banyak menate maos kandungan air dalam tubuh kita sanajan lemune kaya Mas Gion nika 8 liter. Ning sanajan kuru kaya kula niku tidak di bawah 7. Nek di bawah 7 berarti kita sakit. Nah niku kenging napa kok kliwon niku neptune 8. Teng pancer lungguhe sing napa gambarane toya. Sami kali wagi kenapa kok 4. Nek tiyang mbambarin ngendika wagi niku dununge nang lor. Rupane ireng, gambarane lemah. Amargi yen panjenengan menika nduduk lemah, niki sing tukang sumur apal biasane. Setelah melewati 4 lapisan tanah sudah tidak diketemukan lagi oksigen. Yen pengen buktekke ya monggo. Ning bar keracunan nggih ampun ngresula. Nganti tek mekaning pati. Jadi Mbah Mbari ini pun cerdas ngeten lho, wis cerdas Mbah Mbari kali kula lan jenengan. Amargi sakniki terjadi degradasi ilmu pengetahuan Jawa. Lajeng napa menika makna Jawa itu sendiri saat ini sudah dipersempit. Rumiyin menika Jawa itu artinya bukan sukuisme. Saat ini dadi sukuisme, jadi dipersempit. Ada yang mengatakan Jawa itu suku, ada yang mengatakan Jawa itu teritorial. Walaupun rancu nggih. Amargi nun sewu, Jawa diartikan teritorial. Jenengan ngulon Sekedhik ngantos Ciamis, niku mboten purun ngakoni Jawa niku menan. Berarti ketika Jawa diartikan teritorial pun masih rancu. Nah, Jawa menika kathah tiyang ngendika Jawa ning kadang kala mboten dionceki werdine Jawa menika dos pundi. Jawa menika werdinipun menika selalu hidup.
tansirno, tidak pernah mati. Napa landasanipun? Landasanipun ngaten. Panjenengan sami tasih apal aksara Jawa, Bapak Ibu? Apal. Saestu. Nggih. Sani kula tanglet. Sedaya aksara Jawa niku dipangku mati napa mboten? Mati berarti mboten apal. Nggih. Lah niku sing hafal niku. Dados sedaya aksara Jawa niku dipangku mati kejawi aksara Ja kalih Wa. Aksara Ja kalih Wa niku dipangku mboten mati. Menawa werdinipun menapa? Ajaran Jawa, filosofi Jawa itu sangat universal. Tidak pandang suku, tidak pandang jabatan, tidak pandang kekayaan. Bahkan teng Belanda, teng Suriname, ajaran-ajaran Jawa diakui sebagai agama resmi di sana. Karena bicaranya kasunyatan, boten fata morgana. Dados sedaya kemawon ingkang ngendika budaya Jawa kok tidak memenuhi dua unsur. Satu, ilmiah akademis. Ini ku nek cara Jawanipun menika kasunyatan. Kasunyatan menika ilmiah akademis. Kaping kalih kedah memenuhi unsur tinemuing nalar. Utawi rasional. Dadi sok sinten kemawon ingkang ngendika soal bab budaya Jawa kok mboten rasional dan tidak ilmiah, ming gedabur stok berarti Jawa kawi. Jawa abal-abal. Maksudipun dos pundi? Napa mawon agami panjenengan, napa mawon suku panjenengan, apapun jabatan panjenengan, apapun tingkat kepandian panjenengan, apapun gelar panjenengan, yang dipangku mati berarti dereng Jawa. Manipun ngaten contoh mawon. Sing kula nggih contoh kanca kula dhewe mawon, nek nggih contoh liyane ndak lara ati. Niki Mas Purwan, niki biasane grapyak ngaten teng tangga tepalih niku seneng nyopo. Ora dinopani wonten tanggane digawe ya ewang-ewang. Lah ndelalah. Niku entuk togel. Wasane golek togel. Golek entuk togel niku mboten akeh ming 100 juta. Mantun entuk togel terus tuku montor. Lah bar duwe montor, tanggane napa niku ngliwati tanggane we malah buanter digas, buanter wer. Tanggane wis gak disapa. Tanggane digawe gak gelem ewang-ewang. Berarti dipangku montor mati. Lha iku lagi dipangku montor, mindahno dipangku bidadari. Nah, we tambah mati. Ya. Lah kula suwun panjenengan sami nika sedaya ayo sinau Jawa. Dipangku ora mati. Nggih. Dados yen menawi kita bicara bab Jawa, menika tidak berarti kita bicara suku Jawa. Niki pengalaman ngapunten ingkang napa menawa nate mirsani kula kirangan wonten kalender, kirangan wonten grup organisasi kita. Kula niki nate dateng Batak. Kula minggah dateng Gunung Uluan Darat kali Pusuk Buhit. Niku dua gunung yang paling dipuja, paling disakralkan oleh suku Batak. Lah mantun ngoten niku kula badhe minggah niku. Ngapunten niki mboten pamer. Mungkin muga-muga ayo kita sinau sesarengan. Kula menika kirang langkung sampun 11 tahun mboten maem damen. Ajeng bidal sami sarapan. Mawar kabeh. Terus bidal dari penginapan lajeng napa niku tasik numpak perahu, numpak kapal memang teng Samosir nggih. Lah ndelalah niku
badhe nembe dugi ereng-ereng niku udan. Lah kula niku nggih sak iso-iso kula wong nggih diparingi tutuk ya nggih ndonga. Ndonga ndamel rasa. Kula ndonga ngencepne dupa niku mboten sida udan. Mboten kok ateges ngono kula niku nun tau tukang sarang udan mboten delalah niku dikabulke ngeten mawon pas ngepasi mawon. Tiang Batak niku sing ngetutke kula wekdal semonten enten tiang Kalidosoan. Niku bingung. Terus kepengin sinau ilmu Jawa. Piyambake nyebat kula menika Pak D. Pak D, mau saya diajari ilmunya Pak D. Itu pakai bahasa Jawa ya Pak D. Saya jawab, lain itu panggilan kehormatan orang Batak untuk laki-laki. Kalau itu panggilan untuk perempuan. Kalau itu nauli, perempuan yang cantik. Lain kenapa harus pakai bahasa Jawa berdoanya? Loh Pak D kan orang Jawa. Loh tetapi tidak ada Tuhan berbahasa Jawa, tidak ada Tuhan berbahasa Batak, orang Tuhan berbahasa Arab. Tuhan Maha tahu segalanya. Terus bagaimana Pak D? Ya udah saya ajari caranya, silakan berdoa pakai bahasa Batak. Lho nek kula kudu njajah wong Batak, ndonga kudu nggo basa Jawa wong sampean muridku. Alah, ora padha gendenge kabeh aku. Ndonga nggo silakan pakai bahasa Batak. Begitu juga ketika saya di Dayak, silakan berdoa pakai bahasa Dayak. Tuhan tahu, Maha tahu segalanya. Mboten sida udan. Lajeng minggah niku nggih namine minggah gunung. Kula teng Jawa niku nate minggah gunung niku teng Semeru, teng Gunung Arjuna, Gunung Katu, sing cilik-cilik kali Mas Pranoto niku. Sak rekoso-rekosone Gunung Arjuna niku tasik penak, Pak. Amargi dalane pun sering tinggi lewat tiyang. Lah munggah gunung teng mriko niku tasik babat alas perawan. Ngrekoso banget. Lah dugi tengah dalan niku sing sami sarapan sami bingung kekeselen nganti ambruk. Lah kula sing ora sarapan malah meteges nganti dugi nginggil. Mboten ateges kula sekti mboten ming kebeneran mawon. Wong kula jane ya ora iso apa-apa. Nah. Terus Jawa tidak harus suku. Jawa adalah sesuatu yang tidak pernah mati. Kula matur ngeten ampun dicoba lho nggih wong kula ora iso apa-apa lho nggih. Mungkin kalau dicoba ngeblak teng mriki dadi gawe mangke. Lajeng balik teng kalender kula wae. Kalender Jawi menika diwiwiti dening Empu Hubayun. Sinten to Empu Hubayun? Empu Hubayun menika napa menika istilahipun tokoh agama, tokoh spiritual pada masa rajanya Sri Mahapunggung wonten ing Medang Kamulan. No wilayah pun nek sak mangke wonten Jawa Tengah. Menika tahun 911 sakderengipun Masehi. Dados kalender Jawi menika sak mangke menika taunipun 2932. Tahun Jawa jauh lebih tua. Kalender Hijriah sak mangke nembe tahun 1482, tahun Masehi 2020. Kalender Cina nembe 2567. Kalender Jawa 2932. Dados kata sura menika jauh-jauh hari sampun wonten. Sakderengipun agami Islam masuk ke Nusantara. Ning maosipun boten sura nanging surah. Amargi nun saya ketika kita bicara sejarah sastra Jawa. Sastra Jawa itu mengenal vokal O menika nembe abad 15. Nek ruminipun boten mengenal vokal O, dadosipun manipun Raja Singosari Kertanegara, boten Kertanegara.
Mahesa Anabrang. Nah, Mahesa Anabrang itu leluhuripun Arema. Jadi Mahesa Anabrang menika nama lainnya adalah Mahesa Arema. Itu tercatat. Dan terus kata Arema pun jauh sebelum itu sudah ada. Bukan nembe tahun 1000 pinten kalau nggak 987 Arema arek Malang bukan. Arema jauh-jauh hari sudah ada Mahesa Arema. Bahkan ilmunya Mahesa Arema sekarang menjadi ilmu silat Sundang itu menjadi ilmu silat kebanggaan prajurit elit negara Filipina. Lah sakniki kira-kira teng Malang niku pados sinten tokoh sing tasik saged ilmu silat Sundang kira-kira mboten nemu pisan. Padahal itu ilmu asline Mahesa Arema, leluhur kula njenengan. Leluhur wong Arema, malah kula to asline wong Solo malah. Terus kata suro atau surah itu memang jauh-jauh hari sampun wonten. Jauh sebelum agama Islam masuk ke tanah Nusantara. Merdinipun dos pundi? Suro menawa artinipun suci. Dados surono kan kita kedah sesuci. Kalau wau sampun diamanataken Pak Kades, ya nek iso ki aja mung sesuci gamane mawon, ya sesuci saat ini, ngaten nggih Pak Kades nggih. Sementara kata Asuro itu baru muncul setelah Khalifah Utsman bin Affan. Dengan kalender Hijriah itu yang menciptakan pertama adalah Khalifah Utsman bin Affan dengan cara menghitung mundur dari hijrahnya Nabi Muhammad. Itu pun baru abad ke-7. Dados antawisipun suro kali asuro itu sesuatu yang berbeda. Dados nek enten tiyang sing ngendika, "Oh, suro ki asline saka basa Arab, asuro saking wong Jawa, ilate ora iso ngomong asuro dadi suro." Lho sing ngomong ki apa dudu wong Jawa kan. Terus benten. Terus pun di tradisinipun suro. Kalau wau sesuci lajeng jamas pusaka nggih. Menawi saged kudu poso. Lajeng kita sowan dhateng petilasan-petilasan leluhur. Lah niki wau kula kalih teng Paron Agung niku wonten petilasanipun Eyang Demang Mertawijaya. Kula ngamati bola-bola ingkang suguh. Enten sing pun bener, enten sing dereng. Kula mboten perlu kula sebut sinten sing mboten pas ning saged monggo kita sinau sesarengan. Dados yen ngobong dupa niku ampun disebul. Niku kula tingali enten sing disebul. Dadi ngoten. Lha iki di nun sewu kagem segahan kok terus disebul mambu abape sing suguh lho. Mosok lho disisani rek. Pun sinten wau sing disebul kula mboten kula sebutke tiyange. Dadi cekap Ibu nawa dikipake ngeten pun mati, ngeten mboten usah disebul. Perkawis dupa. Enten tiyang sing mboten seneng niku jawabe ngeten, "Wah, aja ngobong dupa, iku sirik musyrik. Ngundang setan," jarene. Lah, nun sewu. Amun diantemi to, wong mboten ngerti kok diantemi, dikandani ngoten lho. Dupa niku nun sewu itu adalah aromaterapi. Budaya dupa itu adalah budaya dunia, tidak hanya di Jawa. Masa tengah Arab niku wonten dupa, malah sing terkenal niku menyan Arab ya malahan. Cuma nek teng mriko dupa niku mboten wujud watu utawi sodo ngeten, biasane kados obat nyamuk ngeten lho. Sing nate tindak Arab pirsa niku. Ambune wangi. Bahkan kalau wingi nika cukup viral, terus karena corona menika Masjid Nabawi lajeng seputaran Ka'bah niku diubuhi kalih dupa. Kenapa? Karena dupa termasuk nun sewu semuk disinfektan. Semuk itu mboten rokok, ngoten. Semuk itu artinya asap. Semuk disinfektan. Jadi semuk disinfektan. Jadi napa menika dupa menika bisa menjadi disinfektan untuk mematikan racun, untuk mematikan virus.
Itu aromaterapi mendunia. Jadi sebutan wong Jawa tok. Nek sing ngomong ngobong dupa ngundang setan. Nah ngapunten nek jarene canom saiki kuotane kurang akeh, kopine kurang kenthel, lungone kurang adoh. HP-ne kurang Android. Saiki kuduke pun 5G. Jadi nek mboten ngerti ampun ngelokke dhisik ngeten lho. Nek ora ngerti meneng dhisik sinau. Lah dupa niku enten reni kalih. Enten dupa harum, enten dupa wangi. Mboten soal regane. Dupa apple gin niku regane puluhan juta, wangi. Fungsine dos pundi? Yen dateng leluhur kula suwun ing pados ingkang harum. Karena mangke kagem leluhur. Ning nek kanggo jaranan golek sing wangi. Sing wis kulino jaranan coba kayak dupa sing harum mboten mengsah. Njaluke mesti wangi. Paling mboten Gunung Kawi. Dupa wangi niku reaktif. Menawi dupa harum itu nun sewu sangat lembut. Niku gunane dhewe-dhewe lah. Kadang kalau ngerti ilmune guru wis bengok-bengok jarine nyacat ngoten lho. Lajeng kalau wau tradisi suro sanesipun, nah niki mboten kula jelaske rinci, mangke nek nek mboten menapa kurang jelas nggih wau ngendikane Mas Purwan enten tanya jawab kalau dinten kesarasean. Ngapunten mboten kok pamer niku wau para nomor seluruh Indonesia kumpul mengundang kula, mosok wong Arjo Wilangun gak gelem ngundang kula. Duripe malih rakyat prasaja sing ruminate ageng teng mriki. Narasumbernya sebenarnya tidak harus saya, bisa ngundang yang lain. Tradisi sura sanesipun monggo kita menika sami tetirah, kami tirakat. Minimal menika poso. Poso Jawi menika nun sewu, kula nate siaran teng Antv. Kula ngundang FKUB, jadi perwakilan berbagai agama kula undang, kula jak rembukan di syuting nggih teng siaran kala wau tentang normatifnya puasa. Nek ngomongke hakikatnya puasa ora usah dirembuk kabeh padha. Tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Tuhan dan pengendalian hawa nafsu no hakikate. Yang kita bicarakan adalah normatifnya, aturan mainnya. Kalau donipun wong kula niku nggih Islam dadi nggih ngerti kula Islam nggih. Poso Islam, poso Ramadan. Normatifnya puasa Islam niku menahan lapar dan haus dari fajar sampai matahari terbenam. Mlakno nun sewu, bolo-bolo ku lho nggih, Arjo Wilangun mboten enten kok. Napa sampune maghrib nggih beduk maghrib ditabuh niku balas dendam digiatke karena memang aturannya boleh kok. Normatifnya puasa Islam itu menahan lapar dan haus dari fajar sampai matahari terbenam. Setelah matahari terbenam losdol lah sing repot niku non sewu. Wong lanang maidu sing repot tiang estri. Sing lanang maidu ku poso-poso gak ono lawuhe. Poso-poso gak ono buahe. Sing wedok takon, "Pak, blonjomu piro?" Hari-hari biasa saulan cukup 1,5 juta bar pas Ramadan 5 juta. Blonjone sing lanang kadang kala ming 1 juta, ya malah tambah minus. Nah, terus pundi? Menawi aturan main puasa Jawa. Nah mangke nun sewu kula jenengan ki ya wong Jawa ya wong Islam dipadukan boleh toh tidak menyalahi syariat Islam. Normatifnya puasa Jawa adalah menyeimbangkan 4 anasir alam. Napa niku 4 anasir alam? Napa Mbah? 4 anasir alam niku anasir banyu, geni, angin, lemah. Ngeten nggih? Nah, poso Jawa niku nggih ngoten, harus menyeimbangkan 4 anasir alam. Mlakno tiyang Jawi kenal poso
Merawat no sing dipangan namung polo pendem. Niku untuk menyimbangkan unsur karbon unsur lemah. Kalian unsur nitrogen, api. Merawat niku. Lajeng poso mutih. Poso mutih niku untuk menyimbangkan anasir karbon dan anasir hidrogen. Lemah kali banyu. Lajeng poso ngidang. Mas panitiane gak ono banyu Mas. Udah mikir. Ora ketok nang bumi wis. Nah iki. Nggih. Bedone nek mubalek wedange jajar 7. Oh jahe. Iki Jawa ora ya, garingan ya. Cocok. Apa anane? Prasaja. Nggih. Dadi poso ngidang nggih. Nggih. Poso ngidang menika sing didhahar namung godhong-godhongan. Idangno sami kalih wedhus. Yen kirane idang ora doyan jenengan ra oleh mangan. Nek pas poso ngidang lho niku. Nggih. Wah iku wedhus modern kok. Lah sing niku poso ngidang kok. Nggih, dadose sing didhahar napa godhong-godhongan. Ini fungsinya untuk menyimbangkan anasir angin kalian banyu, oksigen kali hidrogen. Lajeng ingkang kos sekawan menika poso ngalong. Pirsa Mbah kalong to Mbah nggih? Mboten kok istilahé nun sewu sego sak piring terus kalong ngoten mboten. Kalong menika codot. Lari-lari ngerti nang cilik wis gak ono. Dadi codot niku kelelawar. Dados yen panjenengan pas poso ngalong sing didhahar namung wowoan gemandul. Kados sawo, lajeng kates. Nggih. Kates tulis jeruk nggih, Pak. Napa niku nggih semen kates nggih, pelem nggih, pisang. Nggih. Jambu. Nah, nek semangka mboten angsal, codot ora doyan semangka lho ya. Gandul. Nggih, digandul sing dodolan to pinggir radosan. Ini fungsinya adalah untuk menyeimbangkan anasir angin dan nitrogen, oksigen dan nitrogen. Sakniki nun sewu. Menawi 4 anasir ini seimbang, mesti panjenengan sehat. Tapi kalau salah satunya itu kelebihan atau kekurangan, mesti sakit. Niku pun konsep ilmu kedokteran. Nah, terus seluruh kita tuh ternyata lebih cerdas dalam membuat aturan puasa. Terus saat niki yen panjenengan nun sewu pas poso Ramadan, ya poso Islam, ya digabungi kali poso Jawa. Manipun keberkeleresan niku jenengan posone pas poso ngidang pamane. Nah, masuk maghrib beduk Allahu Akbar. Niku sing dipamrak namung godhong-godhongan, mboten iso balas dendam. Jenengan mak mau godhong sak tumpu ya. Paling kira-kira nembe napa kira-kira sak piring enten pun cukup menak. Mboten iso balas dendam. Jadi secara kesehatan oke, nggih, secara normatifnya juga oke. Kleresan kula nate napa diminta memberikan ceramah ngeten iki teng ngajengipun napa dokter-dokter. Kula critani ngoten dokter nganti gumun. Kula dipikir kula nate belajar teng kedokteran, mboten kula niku ora tau sekolah kawula. Saya hanya belajar tentang ajaran leluhur kita. Lah dari 4 poso niku wau, niku miturut pengalaman kula. Niku sing paling abot niku mutih. Kirang nek panjenengan. Pun nate ngalami dereng? Pun. Antar sing pun aja sing dereng to. Dereng. Kenapa kalau wastani sing paling abot niku mutih? Soalnya mutih niku makan tanpa rasa. Kok daluwe kaya-kaya. Nah, kira-kira mangan kira-kira sego 30-an ngeten pun
pun rasanya kaya mutah soalnya kenapa? Karena kita selama ini mulai bayi cengker nganti saat ini pun kulino maem mesti pakai rasa dibumboni nanti kadang-kadang over bumbune niku damel MSA penguat rasa lakno saat ini akeh sing loro ginjal loro terus macam-macam karena rasa di penguat rasa dan penguat rasa itu pasti kimia. Lah hebatnya ngaten lur awake dhewe niku. Niku tradisi-tradisi suro yang harus kita jalani. Ingkang dereng nggih monggo mangke dilampahi. Ini kan tasik tanggal 17. Kita masih punya waktu 13 hari. Ampun wedi mati ora nek mati. Kula niku mboten mampu damen 11 tahun nyatane ya panggah sehat niku. Bapak Ibu ingkang dahat kehormatan, wonten tahun sakmangke menika tahun Jimakir. Dawuhipun dinten Jumat Wage. Menawi dawuhipun para sepuh menawi wulan sura dawah Jumat Wage menika kathah pepati. Nggih napa mboten panjenengan buktekne dhewe. Wong menika dawuhe sesepuh. Ning kula piyambak ampun buktekne. Ngapunten iki malah cerita pribadi. Kula niku kados panen pepati. Pertama niku adik ibu kula. Sedo. Kula wangsul dateng Solo. Wangsul teng Solo, wangsul teng Malang nembe 2 minggu dikabari ponakan kula. Yogane Mbak Yu kula sedo, sik perawan kinyis-kinyis tas lulus sarjana. Sakitipun sakit lupus. Wangsul saking Solo wangsul dateng Malang nembe seminggu dikabari salah satu anggota Rakyat Prasaja ingkang mantan dan CPM Kodam 5 Brawijaya Mas Cokro Sudaksono sedo wonten Madiun. Wangsul king Madiun nembe seminggu dikabari tiyang sepuh kula bapak kula piyambak sedo nembe 7 dintene kala wingi. Kula wangsul saking Solo dumugi Malang jumaenjing kala wingi. Padahal kula dipesen Mas Purwan niku jauh-jauh hari kula dipesen kan ngriki. Lha kok nggih wis nek umpamenipun napa sik dereng pituntunganipun tiyang sepuh kula paling nggih mboten saged sowan ngriki. Amargi ngapunten wekdal malam 3 no jane kula kepengin wangsul amargi kathah kegiatan kula teng ngriki. Lah simbok kula ngapunten kula nek nyebut ibu kula no simbok. Simbok kula mular mawon, kula ora tega akhir kula entosi. Lah menika kula panjenengan monggo sami waspada. Napa malih sak mangke nembe usumipun pagebluk. Wontenipun corona. Corona menika nek cara Jawinipun sawan. Nun sewu, dalam catatan sejarah tahun 1817 kita pernah mengalami pagebluk. Ngantos kula diceritani niku jarene jaman riyin niku nganti sing napa leh ngubur dereng rampung wis wonten sing sedo. Nganti sing ngubur nganti wong wedok soalé wong lanang entek. Karek saiki diceritani ngaten. Nanging dalam catatan tersebut kula waos teng arsip keraton dan juga waktu itu di perpustakaan Belanda. Waktu itu yang meninggal masyarakat Hindia Belanda itu cuma 7%. Nah 7% itu kan saya kira faktanya bisa lebih karena zaman riyen kan tim survei kan mboten kados sakniki ngoten lho. Nah, tetapi di sisi lain ini ada hikmahnya. Kalau lur kita dulu menika sampun pengalaman ngadepi sawan, ngadepi pagebluk, ayo kita gali lagi bagaimana leluhur kita ngadepi pagebluk supados kula lan panjenengan tansah wilujeng, supados boten saya kathah pepati.
paling boten nun sewu kita perbanyak semok disinfektan, banyak-banyak membakar dupa. Karena di Indonesia ini, ketika saya baca rilisnya dari badan gugus depan COVID, menika Bali termasuk korbannya yang paling sedikit dari COVID. Karena di Bali banyak semok disinfektan. Di Bali ini kan non sewu hampir setiap saat orang bakar dupa. Kita perbanyak semok disinfektan. Dungane pripun? Lah dungane nggih terserah panjenengan toh. Nggo basa Jawa ya oleh, basa Indonesia oleh, basa Arab boleh. Basa Inggris nggih oleh, basa Madura nggih oleh. Kita berdoa dumateng sing ngecet Lombok. Berdoa dumateng Tuhan yang Maha Kuasa. Amargi ketika kita bicara konsep Tuhan dan ketuhanan, yang Jawa menika langkung pratitis. Iki nate kula bahas wonten TV channel ning sekedhik kula yen menawi kirang jelas nggih suatu saat dipun anu malih. Tiyang Jawi nyebat Tuhan menika nun sewu sing ngecat Lombok utawi Sangjang Tunggal. Diwestani sing ngecat Lombok ngapunten. Yen selama ini banyak orang yang tanpa sadar mereka telah melakukan kesirikan. Nah, terus orang yang melakukan kesirikan, jadi kesirikan itu kan menduakan Tuhan, itu namanya syirik. Lajeng manusia yang melakukan kesirikan namanya al-musyrikun. Banyak di antara kita kadang-kadang ngendika ngeten, ya semua saya serahkan yang di atas. Dengan kata-kata itu secara tidak langsung mereka melakukan kesirikan, menduakan Tuhan. Kalau kita bicara Tuhan yang di atas, berarti ada Tuhan yang di bawah. Ada di Tuhan di samping kanan, samping kiri. Dan selain itu yang di atas itu kok enten bintang, enten bulan, enten godong-godongan, enten wit-witan. Enten layangan apa Mas Ki? Jadi jangan sekali-kali kita mengatakan semua saya serahkan yang di atas. Wah, di atas itu enten sembarang kali. Nah, wong Jawa niku mestani napa? Sing ngecet Lombok. Kenapa? Karena ternyata sing ngecet Lombok niku nggih namung sing gawe urip. Karena apa? Karena secara ilmiah Lombok itu adalah buah yang tidak berpori, sing ora iso dicet. Jenengan mendhet Lombok dicelupke cat basah, cete kelet. Mungkin nek cete wis garing ngelontok. Lho ora pinter leluhur awake dhewe to nek ngomong ke pangeran. Ketoke sepele sing ngecat Lombok. Lajeng Sangjang Tunggal. Jadi leluhur kita itu memiliki konsep Tuhan itu tidak satu, Tuhan itu tunggal. Karena itulah Bung Karno dalam sila pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa, bukan ketuhanan yang Maha Eka. Ini alhamdulillah pangestun jenengan Pekdal Kongres Pancasila di UGM dibuka oleh Presiden Jokowi. Saya salah satu pembicara dan saya membahas tentang hal ini, tentang kenapa Bung Karno menetapkan ketuhanan yang Maha Esa, bukan ketuhanan yang Maha Eka. Karena memang Tuhan bukan satu. Tuhan itu bukan Eka, Eka itu satu. Tapi Tuhan itu Esa, Esa itu tunggal. Karena ketika Tuhan itu satu, berarti Tuhan itu terbilang. Padahal Tuhan tidak terbilang. Contohnya ngaten, Mas Purwan sepeda jenengan pinten Mas? Satu. Lah, masa Tuhan padha mek sepeda Mas Purwan? Mas putrane pinten? Satu. Tuhan tidak terbilang. Itulah konsep leluhur kita luar biasa. Jenengan monggo mangke kata-kata membuat semuk disinfektan lajeng napa niku ndongane monggo sak kersa panjenengan nggih. Paling mboten niku pesen kula nek ngobong duka ampun disebul nggih. Dipake ngaten mawon niku sinten kula mboten ngertos sinten sing disebul wau. Menawi panjenengan tanglet Pak nek menawi donga Jawa dos pundi? Nah niki sakderengipun kula tutup mangke kan
Nek enten tanggung jawab monggo, nek mboten nggih kersane ndang acara selanjutnya. Tiyang Jawi menika yen ndonga niku biasanipun diwiwiti Hong Wilahing Sekar Bono Langgeng. Kula nate diprotes tiyang. Diprotes sesepuh, dukun kondang. Diprotes lho, Hong Wilahing itu kan mantra Hindu. Nah, itu ngoten. Kula jawab mboten, nek di Hindu tidak ada Hong Wilahing Sekar Bono Langgeng. Itu adalah asli Jawa. Soalnya Hong Wilahing niku saking tembung napa? Hong menika saking tembung aksara Jawa ho kalih ngo. Awalan bal akhirun. Cara Islamipun awalun bal akhirun, awal dan akhir. Cara Injilipun menapa? Aku adalah alfa dan omega. Aja bilang ngono nek kula tingali kan multikultural, multi agama. Enten Hindune, enten Kristene, enten Katolikipun, Islame tambah akeh. Kalau yakin sing Islam ya mesti ngerti napa niku awalun wal akhirun, alif lam mim. Sing Kristen lan Katolik ya pasti hafal ini teng napa Injil Wahyu kalau nggak salah. Aku adalah alfa dan omega. Cara jawabannya pun apa? Hong. Hong itu adalah sang pencipta. Lajeng Wilahing. Wilah menika petunjuk. Petunjuk sinten? Petunjukipun heng niku nggih Hong Walo, ho kalih ngowal. Tiang buta nggih butuh wilah, tiang kelunyon nggih butuh wilah. Maksudnya pun menapa? Kula panjenengan sami kalih tiang buta. Kenapa? Karena jangankan esok hari, 1 jam lagi ke depan aja kita nggak tahu apa yang akan terjadi. Kita buta tentang masa yang akan datang. Jangankan esok hari, 1 jam lagi aja kita nggak tahu. Kita butuh petunjuk. Petunjuknya siapa? Petunjuk pun heng utawi hong kalau tiang kelunyon nggih butuh wilah. Kulolan panjenengan seringkali kepleset omong, kepleset tumindak. Kados kula wong kula nganyaki atur wae kepleset grotal gadul mboten kaya. Dununge menungso pancen kados ngaten. Kita minta petunjuk dumateng Hong, supados kita mboten kepleset omong, kepleset tumindak. Hong Wilahing Sekar. Sekar menika kembang. Sinten to ingkang dados sekaring jagat namung Hong. Sekaring, sekar lan hing niku ho kalih ngokol wau. Yang menghiasi dunia, yang mengharumkan dunia hanyalah Tuhan. Di sisi lain, nun sewu, kula lan panjenengan sami menika dipun wastani menungso yen tasik dahar sarining sekar. Nggih napa mboten? Sing mriko nggih. Ya, guys, kula lan panjenengan mau diwastani menungso yen tasik dahar sarining sekar. Niki kacang tanah niku nggih sarining sekar. Ora kembang ra wah. Yen boten ngembang boten woh. Dados sedaya saring sekar. Masa nika pun dadi tahu, dadi jemblem niku napa dadi tetel niku wis sedaya sarining sekar. Hong Wilahing sekaring bawana. Bawana ageng bawana alit. Nika ciptaanipun Hong kala wau. Langgeng tan kena ing sirna nggih namung Hong. Menika biasanipun nek tiyang Jawi menika awalipun dimawi Hong Wilahing Sekar Bono Langgeng, pungkasanipun nggih Hong Wilahing Sekar Bono Langgeng. Perkawis tengahipun monggo ditambahi mawi basa napa mawon monggo. Ingkang baku panjenengan tahu apa yang jenengan kersakne. Ampun ngantos jenengan ndonga ning ora ngerti karepe. Akhiripun napa? Nggih nun sewu nek ndonga ora ngerti karepe sanajan wis dikabulke ya ora aruh to, Mas. Nglono ngoten. Dadi ndonga napa mawon mawi basa napa mawon monggo. Ning sing penting jenengan ngertos karep jenengan badhe ndonga napa njaluk napa. Ning nek jane mboten perlu njaluk nek cara Jawi kan apa? Lha kali pangeran sedaya pun disiapi untuk tak njaluk. Ana pakon ana pakan. Kula kinten cekap maten rumiyin. Kok seneng eram to nek kula cekapi? Oh. Nggih. Oh wayahe. Nggih.
Kula sekapingaken rumiyin menawi wonten lepatipun atur kirangipun subasita kula nyogohi pangsami. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Kula aturke malih dhateng Panokacara. Matur mbah nuwun dumateng Nyai Bapak Sudirmo ingkang sampun paring wedharan kathah saged mugi-mugi saged dados bahan kita mugi-mugi mangke ing sanes wekdal ing adicara ingkang litu saged rawuh malih saengga paring cetala mugi paring wewarah dumateng kula lan panjenengan Pak.